umpama nek kembang elek, aku dhewe ya isin. Isin kanca. Isin ya, Ki. Aku sebagai anakmu yo iku isin. Jadi aku yang aku dhe isin nang isin-isin iki. Iya, iya. Umpama nek nyanyi nek kapan? Indo. Oh iya iya. Pasang lah. Pindo. Asik. Ae ping pira kowe? Sik. Ae ping pira? Ae lagi pindo. Nek pindone pisan ae pindo. Ngene-ngene. Ae tok ae. Ae ping papat jajal. Pindo jajal, Pak. Pindo. Asik. Yo apik lo tiba. Wis saiki. Lah kok jalo 10. 10. Sing sunat lho, sing sunat ning isor lho. Iki bocah cilik. Ora, bapak. Lah iki lho pengen sing koyo ning TikTok ae ping 10. Pindo, sepira adane sepira? Bener. Pindo. Pindo. Bacot. Cil, nek tak ketak. Iki sunatan lho. Lah iki. Mulai sing sunat bingung golek kili piye kok. Mereka kabar sing tak tampa Mas Pertil sampun dugi nganjuk. Alhamdulillah. Tenane. Ora rantekno sik wis rawuh ngene iki lho. Udut lho. Lah ra betah gendut. No ne. Wis to, kadung areng ngene. Puas. Sik demen dheke. Ki nyapo lho. Demen arep dadi sire. Dadi kan. Gak seneng aku enek wong iki. Ya ben ning ndi? Golek pelawak liya gini ya to. Lah nyang opo to? Gak seneng aku karo wong iki. Ya ben ning ndi? Kuwi ae to aku kowe sik muni sik. Lah iki wis muni lho. Koncone mrongos sak api tuwa. Lho, sik iki to Mbak Lusi iki mrongos iki. Ora iki lho Mas aku. Saman apa ora roh iki to, Bos? Apa? Saiki iki wis beda, lak nesu mangan kabel. Lah, kabar yo mangan karpet bareng kok. Niki plek blegere iki menungso, niki asine jerone iblis. Lho. Padha niki blegere tiyang jerone ndruwo. Wah, wong loro iki bangsane lelembut. Nggih, kalih niki termasuk demit lelembut. Lah kowe. Setan. Padha ae. Lah kok malah nemen ta aku. Nek jenengan jumeneng mriki. Reso, ngene kene. Aku tak lungguh sik ngombe. Nyapa arep lungguh? Arep ngombe. Nyang opo ane ndi? Tak sodok. Ngombe engko. Lek sekar wayangan. Ampe nguyu. Ada ya aku ah. Tak mau ngerti ya, aku mau lo telek toko kene ditabuhi limbu atau aku lali gak karuan to. Kesusu wae. Ndi delok iki? Percil iki malah arep delok kowe engko lek pengen. Sik tak ngombe sik muni ya. Mlebu. Nah, niki mosok ra katokan. Hah? Jajal sepil. Sepil kok ya. Niki wilayah mriki wilayah kula lho, Bos. Lah sapa to sing duwe omah ning anu rodok susun kuwi? Aku ki mbiyen ning kono. Dadi iki ala-ala iki gene tanggoku dhewe. Iki teng daleme anu to, sapa? Mbak sapa ngerti ora? Wiwi. Kok Mbak Wiwi ngawur e. Sapa? Mbak Wiwi Ernawati. Lah ki Mbak Wiwi Ernawati to niki? Alah, kenal to. Ayo becekno aku nggo. Ayo ora masalah to. Becek kuwi pernah apa? Lah iya Mbak Wiwi sing ning neng di mekene lho neng luar negeri. Neng luar negeri niku to. Ya lho percil iki cah kene lho percil iki sentul kene duwe omah neng kono kok ya. Aku ini kene iki taunan wilayah kene. Berarti kene iki omahmu. Iki Mbak Allah apa kok. Iki lho yo anak sunatan berarti iki. Lho iya no. Mbak Wiwi nyunatne anake to. Lah mosok Mbak Wiwi nyunatne awake dhewe kan yo ora mungkin. Nyunatne anake. Lah nggih. Apal anake sapa? Allah. Anu Sugar. Allah. Sugar kuwi termasuk goblok. Kowe aja kemeruh lho, Mas. Tegar. Tegar alah cilikane biyen sing alah. Sing ngomong awakmu. Ya tangga-tanggane. Lah nyapa aku ngomong karo anake wong. Lah awakmu kok arep cerita tegar cilikane sing apa? Wilayah kene iki alah. Iki rono wis tekan rang. Serang dase iki. Rono mung kaya ngene Mbah Preh to kaya ngono. Mendi? Yai pre. Geng. Mendi? Yai pre sing di. Jenggote sing anu geng. Berboto. Ya. Omahmu mbiyen nek kono kuwi ta. Nggih leres. Pertama jujuk ning kene nek duwe omah ning kene kuwi ta kowe. Nggih pinggir mriku. Wis modal ta? Campun. Lah nyapa kok dol? Lah ndek dhuwit. Lah wayahe. Ya aja ketokne nek dagelan tipis to awakmu. Mbak iki teng daleme Mbak Wiwi didongakne no. Lah yo dongakno aku lek kundungo sing sunat. Heeh, Dik Tegar. Dik Tegar kalih. Tegar Satria Prayoga. Jenenge Tegar Satria Prayoga. Tegar iki artine kuat. Kuat apa to kuwi?
ngerti artine. Pre yo paham to aku. Aku ki takon karo kowe lho. Aku ki ora ero. Ngono wong ero ki wajibe takon, wong takon ki wajibe disa. Sahur. Lah iya. Awakmu iku tegar ki tegese kuat. Kuat. Terus satrio. Satrio. Satrio ku wis jenenge pinilih. Terus mari ngono. Prayoga. Prayoga ki sing apik dadi kuat dadi wong lanang sing terpilih. Muga-muga dadi bocah lanang sing pinter, sugih, berkah lan barokah. Sing penting bakoh, tegese napa kados ngene iki. Dalu niki kok acarane kok syukuran nekakne Rudi Goreng. Rudi Garong. Kang Rudi Garong enek percil. Enek lisu, lisu. Apa ki enek sapi? Kok sapi, Mbak Lucy? Kok sapi to kaya sing jenenge sapa? Lucy Brahman. Brahman ki apa? Sapi. Lah senengane Bu Wiwi kuwi ngono goleki sing kebun binatang. Kok ngono? Lah dagelane percil karo sapi. Oh, percil iki lah anak kodok. Anak kodok. Lah terus dikeki sapi. Brahman untung dengenane besar ra dibleh kaya ngene iki jane spoel. Lah wedok kok. Iki lek bleh iki ya mesake sing tukang bleh no. Lah kok mesakne? Mending goleki lho endi ya sing penak dibleh iki. Endi ya mending ngono lho. Nggih. Pikirane tuku jerone gaceh tok niki. Dadi sing sunat ki ora mung siji, Cak. Lah kalih to menurut kula. Lah kula sedhi aku sudah ngomongin Mbak Wiwi lah salah nek sekitar 10 tahun yang lalu apa? Bocah kemerung. Lah kok soweram. Rumah sampe tak omongi sing sunat ki loro. Lah iya loro. Lah iya. Lho leres niki to. Heeh. Siji Tegar Satria Prayoga sing ngono loro ponakane Mbak Wiwi. Oh. Padha-padha putune Pak Suseno. Nggih. Dek Alfiano. Alfiano. Dwi Saputra. Dwi Saputra disunatne kabeh dibarengke ditanggapne wayang masyarakat khususe wilayah mriki remen. Iki jenenge dono weweh dono rasa sing kaya ngene iki luar biasa. Lah apa hubungane dono karo Kasino Indro? Apa kuwi? Niku termasuk warkop DKI. Heeh, mari dono weweh iki piye? Kah aku momon karo awakmu, stres aku rasane. Aku mung ngenteni kowe ya stres lho Mas aku. Dono weweh iki apa? Aku sing ngaji karo Gus Kausar. Wah, kowe mung karo Gus Kausar ngaji. Kulo niki wong ngisi. Pengajian ngisi. Ngisi apa to? Dan kowe ngaji. Gus Kausar sing. Kowe khotbah. Kulo ngajenge. Lah sing ngisi Gus Kausar, lah kowe ngisi apa? Jeding. Wah. Yo ngisi acara to, Bro. Olehku iki mau digorene ngaji kula beto mriki. Ngajine mau piye inti sari. Dudohno piantun kene. Dadi oleh-olehmu. Sedina iki mau olehku luwe. Lho. Wes ora disambat ning kene. Lah aku ora dikei mangan karo panitia kono. Sing tak oleh-oleh ngaji iki mau apa? Luwe. Lek luwe kok mau wehi piantun kene omong lek kowe njaluk mangan ngono lho. Lah piye entas teko lan jak foto ning mburi? Paling gak yo oleh-olehmu ngaji wae. Ular-ular buat sing ditetakke. Nggih. Pokoke dadi bocah sing pinter ki carane piye? Manut dawe wong loro, wong tua loro. Mbah yo kudu dinut. Kowe lak ning omah kuwi kudu manut karo bapak ibumu, ning lak ning bangku sekolahan kudu manut karo gurumu. Ngono lho. Dengaren kok beneh. Beneh no. Wong tuwek iki apa to? Tanggung jawabe gedhe. Cilik. Tak ketak kowe lho. Ya gedhe. Gedhe banget, Bos. Sebab apa? Jenengne. Nggih to? Pendidikan. Mari ngono lak wis nikah maleni, kuwi wis tanggung jawabe wong tuwek enek telu kuwi. Enek telu kuwi mau. Menehi jeneng sing apik. Menehi pendidikan. Pendidikan sing apik karo nikahne. Nikahke. Lak wis kuwi ya wis rampung kuwi wong tuwek. Awakmu berarti murite Gus-gus kiai-kiai tenan. Alah-alah. Percaya. Sopo lho sing ratake encolok i Gus? Miftah, Gus Miftah, Gus Kautsar, Gus Idam, Gus Idam, Idam, ayo wali atin nek, lali aku lali, Gus Idam, terus, sing, kurang sitok, kurang sitok, enek sitok kelo, sitok siapa? Wah, Gus Samsudin, kui kancane dhewe, kui kancaku, duduk kui kurang sitok enggak, sing di, Gus Kibot, Gus Kibot, nah, kui lek ngaji deh, gih, sirai panas, panas. Nadane coba pakai nada satu nada yang enak buat jangan warga. Sampai sentul lululululul. Sentul niki sentul. Di mantep nih sentul lululululul. Oh, no. Mantep no kuduan. Sentul lululululul ladang satu. Kowe nyapa? Dewe wedaan ben ketok tuwa. Ngono. Kok kowe wedaan kecepet. Masa ya ini arep mangkal. Rumah jauh mangkal nanti. Lah itu termasuk sing mas ngene lho. Dudu dhewe langsung alirane wong tua-tua. Monggo Om, iki asli to. Kersane menghibur masyarakat sing hadir ya ampun. Iki luar biasa tuan rumah Bapak
Pak Suseno. Pak Suseno. Nek mbae sing disunat. Mbae nggih. Pak Suseno iki lak nyenengne wargane masyaallah sing ningali kata. Kae yo bakul-bakul yo didongakne. UMKM berjalan didongakne laris. Laris kabeh. Iki yo ngono sing teko didongakne muga-muga kabeh paringi rezeki sing barokah Allahumma. Amin. Panjang umure amin Allahumma. Amin. Barokah keluargane, barokah umure, barokah rizkine, amin Allahumma. Amin. Sing duwe utang-utange lunas. Amin. Lentem ya. Sing utangi lali. Amin. Kok jater dhewe ya, banter kowe. Ben karuan. Asine kowe sing diutang. Awakmu nembango, nembango. Iya, nembang temen ana ana. Sing jenenge Mbah Suseno iki khairunnas anfa'uhum linnas. Iya. Wah, srawung kiai langsung ngono. Nggih, mriki gileleng yo. Ngedan. Engko dijak nembang bareng mulai lah iso. Iya. Ibu-ibu dalam sing hadir telon ngarep tuwek-tuwek. Eh, lha kuwi cantik-cantik. Tapi cantik-cantik ora kaya gonku. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Datang dagelan pondok. Siru itu khobar. Nembang kowe keraru-rarur aku nembang kowe. Iki lho aku rel gabus. Oh sik wong gabus. Gabus. Dilem kok malah ngentir iki piye to? Gabus kebong lambemu iki kok piye? Lagu gabus. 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 Gabus timur tengah. Gabus kok gabus. Siru. Tapi senggake ngono kuwi mau. Siru itu khobar. Amalil asmar bari'il ghamar hadihil mambar siru itakhabar amalil asmar bari'il ghamar hadihil mambar dawar dilifi furuil ausar mahat atorik atorik sik aku ya apal mbok warai ping pindho mesti aku apal mahat. Lah Pak Rudi kok gak melu sing rapal. Pak Rudi kok gak melu. Lah wae dhek kan ora sak rombongnya. Ya ya wis ben. Mahat atorik. Atorik. Kebanteren. Kebanteren iki lho. Kebanteren. Atorik sing rodok ngebas. Atorik. Walah. Atorik. Pripun-pripun? Cahaya itu artinya. Atorik. Yang timbul dari kegelapan. Atorik niku. Timbulin yang percil, gelapin yang selentem. Alhamdulillah. Berarti kula ireng. Ya dipoto ta. Mahat atorik. Atorik. Nyapa sapi lanang kok iso melu ngomong. Aku ki semangat, aku ki ngrangkani kowe jaremu kon atorik. Wis meneng. Meneng Pak Atorik. Ora meneng ya meneng. Tak meneng. Wis tak tutukne ae. Oke, tak meneng. Mahat atorik. Atorik. Meneng. Pak aku si Dani mau jak pura cecil ini Dani tapi karena aku modelmu kaya sentimen aku mau jak pura bengi ini aku jaluk tulung aku lah ini lo suhu bapak pendita ini lah pendita iya aku ini mau jak apa orang ini lo gue menang osik lah iya aku menang tau menang ayo bung wilaheng sekarang bawa no lageng aku besar balik kuwi ya yo tuh tak pakai rumah saya geting nih dalam situ ini galang rambutnya doa kaya mie aja nih kok kuwi aku yang karena awakku dia geting dan kok tumone udah wak ya orang yang sembuh ini tumone oke kok tumom ya ini coro nih malah kaya nemen kodok sangar jerone jumbleng eka aku elek selentem elek anu pecutnya jeneng apa bos? Pecutnya jeneng apa? Aku lali rumah aku dati begawan lah kok koyok dati lakon loh lah ya dati lakon dia dati begawan lah kok malah koyok macak sarini betul lah kayaknya ini seorang ini ya jingle seorang Astor kok ya Astor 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 bintang film gue loh apa? Astor Astor ini panganan baper loh bos Astor ini apa? Panganan
Mualah panganan ciri-ciri. Jawa-jawa enggak? Ya sepunder kados rokok-rokokan itu lho. Mualah kuih astor. Tapi kalau pemain itu namanya aktor, pemain laki-laki. Kalau wedok aktris. Aktris. Oh, lagi wangi gatelan. Kuih merintis. Nah, gue bener. Yo, monggo. Mahat atorik. Atorik. Mino ahbar ahadunal awzar ahadunal awzar ahadunal awzar. Niki diaturi nembang standar gak? Coba lah, yo, no. Dicak rien. Anu tak penonton tak? Kekompakannya no. Berlah lah yo masuk no. Kompak no, kau milih yang delay. Lah aku yo jelas milih yang gini. Aku yang gini ngarep ya. Oke. Okay. Yo aku yang ngarep. Ya awakmu njaluk sing ndi? Aku ngarep ora apa-apa. Iya, aku kene nek no. Oleh nang ngarep keplenet piye? Apa to ya ngarep keplenet niku napa melih? Sek-sekan wong akeh ku lho, sek-sekan wong akeh. Lah kok keplenet ku padane roti. Gua aja manut begawan wis ora. Wis suhu lah paling ora kaya. Aku garisku tekan ndi? Wis iki ae wis, iki nggonku. Pager. Iki nggonmu. Ya. Sowite ra, Pak. Lah iki ngene sapa iki? Heh? Sak glinter iki nggonmu. Kuwi grup kuas? Grupnya sampean wih? Grup suhu. Iya, iya, grup suhu. Coba sejajal, jadi di sawaki kok bisa nembang apa lagi dulu? Iya. Kalian dulu orang mikir, orang setul bisa nembang apa lagi? Boleh kini nyanyi. Bisa nembang apa lagi? Bisa no kini. Oh kono? Iya. Pinter yang kini. Yang sebelah sini mana suaranya? Dijajal saja ya? Iya. Yang sebelah sini mana suaranya? Eh, jajalan grupmu. Apa? Ayo grupmu. Grupmu kae lho. Eh, kayak mewang telu ya terus iki. Ya yang kena kalah no, Dul. Salah ora milih dhisik. Salah ora milih sik mau. Di sini mana suaranya? Oh, las. Ngajak sithik tetep semangat. Yes, oke. Okay. Bisa nyanyi ya. Oke. Okay. Las. Eh. Sinden melu aku, oke? Okay? Eh. Aja ngisi-ngisi aku. Oke, aku isin. Ayo nggonmu tuwa-tuwa lho, Sil. Nadane, minor, coba minor. E. C. Ya. Yeah. Gendok deno santri lulusan pondok. Yo. Isi perawan. Apal. Atak rewangi sarungan gawe. Duh jangkrik, kleru aku milih kene. Asem tenan. Milihmu kae tok, kompake tidak. Kene lo jelas kompak. Jajal. Mana suaranya? Mulia ana yo mulia. Hei. Lah nonton kok kon mulih iki lho. Eh, tapi aman, kono sik suwiti kono. Delengan aku. Emang kene semangat kabeh kok bingar. Lah coba apa? Jajali duce. Jajal grupmu. Gendok Deno. Santri lulusan pondok. Isi perawan. Tak rewangi. Assalamualaikum. Teh enek sing kesusu. Waalaikumsalam. Kamu sapa kamu? Eh, kecamatanan iki. Kecamatanan. Aku muni assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rasaku. Tapi lak nggonku emang lak lagu ngono gak iso. Teh lak lagu ambyar. Eh, grupmu. Lah grupku los no. Grupku bareng. Ayo koplak melu grupku ora. Oh ngono. Di mana suaranya? Eh krungu suarane neng kono ki lho, suarane. Iya, iya. Gus, dreng, Gus. Eh, kowe aja ngisini aku yo. Gendut deno. Santri lulusan pondok. Banter ngono. Isi perawan. Tak rewangi assalamualaikum bapak emre roh
lah kok aku arep nanti. Wih ya. Mas. Wih, kowe nyanyi apa? Wih kalah karo wong didik iki. Iki padahal gonku wae tapi tuwek-tuwek jebule gonku wae. Lah, tapi kan oke. Ya oke oke, ambiar-ambiar, sik, ambiar-ambiar. Mayor-mayor. Lah aja sini aku yu. Wong kok ngene kok tiba. Asa iya mesti. Eh, hey, hey, masalahnya tukang kamera pales sih lo sopo iki. Sopo iki? Jakrek suarane pales sih. Apa iki lho? Wek gele iki lho. Iki lho. Eh, kuwi anak buahku. Wah, eh lu ngono mik. Jajali. Tesen dhewe, tesen dhewe. Sing rusak isi tok-tok iki lho. Piye suarane piye? Nadane. Rene. Kowe nyanyi, rene. Ayo manut apa? Kosek. Manut apa? Salahnya gue lo nyanyi barang ini apa? Kancane saya pals kabeh. Wong kong ini kok di Pandek ke. Ya tenang. Pales. Yang krik tenang. Kuih kancaku. Pandek gane ya kuih lo kita. Kuih Pak Tukul. Api lo kuih suarane tahu. Api apa? Tahu rekaman tipe langsung bledos. Bien. Lho pak wong kong ini kok di Pandek ke. Tapi hafal, koyo. Hafal. Coba ya. Nembang sing apik karo iki. Oke. Okay. Nembang iki. Lho yo ono nembang wong loro. Iki dijak ta iki? Dijak Heh, kene. Kene piye sapi? Sik ngangge spot to, ngangge spot to. Cil. Sinten? Alah, kewan iki spot. Kok Ponorogo ki lho, adoh-adoh lho. Ponorogo untung lho kira munggah tanggung ngletong sak nggon-nggon. Nah. Anggenmu kok Ponorogo lek yo lek iki numpak mobil. Lah upamane mlaku, teko kene prayo telu. Lho iki wae dimotrek kalih polang sapi. Ora. Ora dimotrek, mau wong. Dimorne anu ya. Numpak sepur ning dhuwure ngono ya, Mbak, sampeyanmu. Are tak omongi. Tak omongi dipikul mesakne. Nite ambulan. Pas. Kene ta. Kene. Iso nesu. Rene. Ngateko manut apa percaya? Aku lek mung nyelok kaya copet. Nah, iki lho Cel. Lah sing piye? Sing ngalus. Sing mesra kaya liyane wong ayu kae. Piyayi ngene iki sing alus. Ayo Zeyeng. Kamu bisa berdiri toh Zeyeng? Zeyeng bisa berdiri dikira sinden lumpuh. Aku ayo kita berdiri berdua Zeyeng. Ha iki lho. Yang sini mana suaranya? Masih jaluk. Wah, galos pokoke kancaku kene iki plek-plek. Suhu Sarimi. Sepati pegak. Kowe jaluk sepat sing piye? Jaluk sepat sing model. Jaluk sepat sing piye? Halus sapa? Kenceng. Halus sapa kasar? Kasar halus. Halus sapa kasar? Ya midodari kan halus. Halus, halus. Nalikani raing dalu. Yo. Ngagung mangsa. Ayo halus cahayu. Ayo bangke ane dampya tirap lampai pun sapi Brahman candrane cil ingkang badhe tletong lampai nyeklek mbok bilih deh sapi punika dung deh badhe lempoh. Kak, aku ndak penak ora penak. Jare jaluk sing halus. Gak marem. Kowe ngomongke sing halus lho. Kaya wong lara tipes e. Jare jaluk sing halus. Ya angel, angel kowe iki. Jalukmu halus. Tapi jare halus. Ya apa jalukmu halus? Jaluk apa? Jalukmu halus kok kasar. Sing rame. Cil, kena lek sing rame, Cil. Sing rame aman, sing rame. Anu, belok. Belok. Iki lho, wis menang kono sik, menang kono sik. Wis anu MC Rono. Yo, satu artis, iki artis apa ta? Anu, Arto. Sinden. Satu pesinden kita akan kita munculkan dari dunia gaib. Kita langsung sambut saja. Ya aku druwo apa piye? Piye? Dengenane ngebes. Iki gogrok ku lho. Mancaku. Sing tenanan. Oke para pemirsa, langsung saja kita sambut satu presiden kita bareng-bareng. Iki lo bocah. Yo, Ciro lupa. Abang.
ora cocok meneh. Ora kok sepati rapaten. Eh kok nesu ae. Ora cocok meneh, jaluk sing miayani. Halus ora gelem. Ngene wis. Jaluk ora gelem. Iki tabuhan Anoman arep metu lho. Aku apal Mas iki sunane sing miayani. Eh anu tem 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 gekno sing miayani. Sing miayani. Kuwi mosok sinden munggah arep dibong cil-cil kuwi. Rada anu to. Kaya kaya sing sinden sing ayu-ayu iki. Sing miayani. Yo kaya awak dhewe wingi ning tem tem tem. Monggo sarang-sarang. Ha. Kita sambut sumangga. La ilaha illallah. Yo monggo Mbak Lusi ngaturi jumeneng. La ilaha. Lah menika to warnanipun. La ilaha sederek-sederek illallah. Sampun kapundhut dening Gusti Kang Murbeng tumati. Sapa sapa? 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 Pelawak kon. Sapa? Tabur cebak. Ayo, kowe wedi dhewe ta kowe? Monggo sae napa sae? Kowe wedi dhewe ta kowe? Sae napa kon? Pikiran dhewe deden. Menawi sae mugi-mugi monggo enggal tiba bidake. Mbahku. Terus nesu awakmu. Nesu. Bun-bunahmu. Eh, mboten pareng kados ngoten niki. Tak bodho sia-sia ambi aku apa ya eneng. Omongno, Cil, omongno. Apa ya eneng sinden metu kaya kaya Anoman. Lah piye? Cocok ndasmu. Lah mau alus kalusen rancak jarene ra cocok kaya Anoman. Jaluk sing miyayani wis dituruti ya. Nene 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 nene. Nih, tak gekne sing rada alus sing sesuai karo panjenengan. Munggo sik, munggo sik. Dalang iki mesti wis. Delok 6. Contonen, contonen. Sembarang lah. Mentok mentok tak kandani wong lakumu nangis sini sini tak ana kandang bae Wes nesune. Wis ora sak sepot-sepotan. Kene kene. Eh sinden ku sangke demene Lusi njukene lali ra nembang dek rumah aku. Lah opo eneng ngono lho masa mentak-mentak karep dhek ceret mek. Do melu medal megol. Wes ngene ra sak gawe sepot-sepot ndek e. Tungno. Lih. Wes. Mbak Yu. Tak sirmu. Aku kan suwe sik nesu. Aja nesu. Aku iki. Apa umur-umur aku iki dadi penyanyi jaman aku sik langsing sampai wis melentur rong tau. Ditau langsung iki mentok-mentok terus karep dhewe cret nurung tau. Yo ora. Nina kebodohan karo. Ora wis ngene lho. Nangis, nangis. Nangis. Kowe to. Nang-nang Cil. Alus sok apa iki? Jawabmu Cil. Apa enek sindan disepoti? Silam Kang Bol. Nar. Piye? Eh, lemune rok niku lho sing kleru. Sirep Kang Bolo. Aja mau ilangi one. Ben sakirku tak lambe-lambeku dhewe. Mbok sepoti tak ora apa-apa. Iya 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 iya. Wong iso aku. Ya aja nangis ngono ku. Aja nangis. Aku mau ya. Disepoti. Ya nang tak apa-apa crete iki lho. Ya aku mau ya. Cepurane awakmu ya salah gak kelet karo ngapun. Ayo tanggung jawab kowe iki. Ayo wong loro nangis iki. Aku mau guyon ya Yu. Iki lho kesalahan. Awakmu gak jalan cepuro. Ayo kowe, ayo iki arep ngapa kowe? Nangis kabeh lho. Atamu. Tanggung jawab cel kowe, tanggung jawab. Awakmu jalan cepuro. Hancur. Dangrek, kowe kok melu nangis ki lho. Lah aku ya melu. Lah nangis mata-mata lek kancane. Nangis iki aja terus langsung cuk ngono kuwi to. Lah kok ngene kabeh lho. Kowe iki bocah cilik lek nangis. Tak omong-omongan to Yu. Kene-kene apa tak jak. Secerah. Kene iki lho apa tak jak omong. Ngene kok ora budrek lu wong ngomong dagelan ngono Mas aku. Lah iya budrek-budrek awakmu suhu. Iki budrek opone. Iki kan ning kene iki kan betake sampean mau lak nembang aja nembang sing koyo mau. Nah. Jaluane kene iki duduk jaranan ngono kuwi. Pahammu? Wo nganung ae arek gubuk asmara ngono. Nggih, nadane. Dudu jaluane. Nembang iki koyo ngene iki lho. Iki senengane ku mau. Iya. Duduk. Bar. Yakin sesuk ning omah menika praktek ning arep Mas Wawan. Ayo Mas sirep Kang Bal Mas. Pindo. Ah kula, kula seneng. Jajal sithik-sithik tok, sithik tok. Pindo kuwi lho, arepe. Oh, klemun-klemun. Iya.
coba, Lamongan. Coba. Lamongan biru. Nembang sing apik. Ora dicontoni? Ora, ora. Langsung awakmu ae. Lah opo meneh? Mbone nembang sampe elek isin aku. Heeh, no. Apa Naraga kok ya? Apa Naraga karo apa Naragi ora iku. Waduh, aku masuk 4 jam kok apa Naraga nek. Iya. Dadi kok niku yo kudune sing apik tenan. Iku wis ngerti nek sampean iku sedidek. Larang lho rene kok kene masamu digareng adek Nora lu sinden kondang. Lu sing sakarene survei membuktikan sinden ternama. Iya, duwe nama. Lho yo selawe yuta piye masamu ninggal ndas karo sikil mulane dhek wani nyirep apa ke mau nang sirep Bata Pitana ayo nang YouTube wis oke ya to iya sapa karo musik sapa MP3 oke lha iya kuwi lha iya ngono buktine kuwi lho lha iya buktine oke kabeh kanca-kanca yo kaset sepira ngatene umpamane kowe nembang elek aku dhewe yo isin isin kanca isin yo ke aku sebagai anakmu yo iku isin. Jare aku sing anggap anak. Aku isin nang isin-isini terus. Iya iya. Ya. Umpamane. Nyanyi nek kapan? Wes nesune. Nesune iki sesuai darating aku ning kene iki. Darating. Kayak ono nggi. Ting tok malah ayu ting-ting kowe kok malah kok rumah aku. Ana nembang kok nesu. Wes contono. Pindo samudra pasang kang tan Kang, jadi cengkok itu. Oke, nganggu ah. Enggak. Dihayati. Nganggu ah, apa enak kang? Piye? Nganggu ah. Lihat saya piye? Pindo. Oh iya. Pasang lah. Pindo. Asik. Ae ping piro kuwi? Sik. Ae ping piro? Ae lagi pindo. Nah, pindone pisan ae pindo. Ngene-ngene. Ae tok ae. Ayo peng papa jajal. Pindo jajal pak. Pindo. Oh. Asik. Yo ape lo tiba. Saiki. Lah kok jalo 10. 10. Sing sunat iki lo sing sunat ning isor. Iki bocah cilik. Ora, bapake. Lah iki lo pengen sing koyo ning TikTok ae peng 10. Pindo. Sepira adane sepira? Bener. Pindo. Pindo. Cil, nggak ketak. Iki sunatan lho. Lha iki. Mulai sing sunat bingung golek kili piye kok. Tak pisan omahe. Ora bener kowe iki. Terus sing api. Terus joget. Api pindo ae pindo. Api pindo. Ah deg tang. Ya Pak. Ya iso ora? Iso ora iki Pak. Pindo. Terus ya ditutukne ngene lho. Api pindo. Apa sangka Oke, sungguh dah lupa kelompok. Terus aku ring siramu. Kamera. Pindah. Pasang ke tanah wanita. Golek nak dukun pijet. Anu, macange. Alam. Anu gak ada obat kolesterol. Enggak enek. Enak obat gudeg Pindo samudra sang sikilmu bereng lho karepku ki wis mumet iki senak mendem sadar ngombe sadar ngombe sadar iki karepku tajak ngombe tajak nembang malah mendem ngombene apa nduk banyu panas Pindo masa yo mbok giyet ning anu mawon sirep kang bol la dewa kesurupan iki kesurupan anu jaranane mau saurupe kok saiki iya lah aku ngelak wong beda-beda ngunjuk sosok beda-beda ngombe aku met aku perkara pindo lah gila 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 sik to japan ono sik to japan ono utah Cekel ono iki kelebon. Iki kelebon arak. Pindo. Masa yo bayangane lu bareng sate rempeyek kacang ijo mbok sira rasa ora rasa. Sirap kang lebon. Lah, dewa. Maya rasa. Rumah semu sama garangan. Wis lu. Wong garangan bareng aku manut iki malah tengoku. Kowe kok malah manut. Ngucuk ya. Eh, kowe
Cekelono ben meneng lambene, aku ben anu. Kok iso anu fokus. Aku ngombe dhewe. Suman sumun samat wis. Wis mung menungso mukum-mukum sak kabeh sing paling panjang ya. Aku dioncet ning bosok lho. Ben rapopo. Cuman sumun samat. Mulai sel. Yo apa kok iso jawab iki karepe piye? Yo yo yo. Ngombe ngene lho. Wis ora telaten. Demi telat-telat aja. Elah sing ngombe malah kowe. Sing ngombe malah kowe lah. Eh. Bakul melon ning kene kowe. Melon. Masa iki iso mari medhem ngono kowe. Dijapani sik. Bismillahirrahmanirrahim. Dalam ngomong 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 ngomong. Maksudnya aku ben selamat, kowe ben do kesurupan. Cemilah semantek ajiku macan gading yo macan kuning macan gede arane kalau cengking macan kampung arane cacing macan peceren arane cacing esok-esok merebu WC arep ngisi jeding. Beh. Iya ora? Repot-repot tem. Aman. Iya ora? Iya ora? Kok biasa? Dampun. Oke, Dan. Wes aku wis kadung ngene. Nembang karo aku. Ngene iki anu ngene, Cil. Dalam. Mbak Lusi meniku sampun sepadosan kalian wakil saka tuan rumah. Nggih, pripun? Badhe Daud nembang wong loro ki apa kuwi? Duet. Duet. Duet kuwi sing dienggo jajan kuwi duet. Kuwi duet. Duet kuwi sing dimotireng kaya anggur. Duet. Duet kuwi sing sak mangkok enek cendol. Dawet. Dawet kuwi sing segitiga dienggo. Anduk. Kok ora masuk? Entah-entahane ora padha. Kumpulane Gus gak muni-muni cawet. Malah ditemok. Ora cetha. Mbak Ari sinten, Mbak? Menika kula wau. Menika wau Pak Dene sing tuan rumah. Pak sinten sing brengosen wau nggih, Pak? Pak Plentis, Pak Plentis. Pak Plentis. Nggih. Pak Plentis, pundi? Aturana ben nembang semayan karo Mbak Lusi ket sore mau saka wakil. Mosok sing aku andalem. Pak sinten, Mbak wau namine? Kene-kene Pak Tis, kene. Pak Bi kan? Monggo le Pak Tis. Pak Mijan kowe Pak Plentis. Pak Tis wae Mijan. Pak Mijan ayo dang, selamat nih Pak Mijan. Ini. Yo. Ojo mung sitok meno. Bom. Arek aku. Moga Pak dang set. Oh. Pak Mijan cek mundi, cek bermasan wangi, cita pera. Ayo kui Pak Plentis, Pak Mijan Plentis. Pak Mijan cek bermasan dia. Silakan naik ke atas bangku. Kene Pak. Kok. Rama Wijan. Ketinggalan anu. Tilem ketinggalan. Hop. Hop turu ya. Hop. Kon. Ya apa? Ya apa, Pak? Ya apa? Badan. Oh, oke. Ini. Badan. Suwo. Yo. Menika tesih istirahat. Wis ora mani. Betul wantun. Nek ngono sampean nembang. Iya. Nembang karo aku yo. Oke. Iya. Ku mang apa to permintaane mau duet THT. Apa THT? Gudeg. THT kok yo. Yo lagu sing apik maca yo THT. Lintang asmara wae. Ya yo lintang asmara. Kene duet karo aku. Yo. Nadane Mas. Roh aku kuwi lintang asmara kuwi. Apa to? Lah yo lintang asmara. Lagi lintang asmara. Lah yo sapa sing ngomong lintang dudu asmara? Jan napa ngertos? Ngerti lintang asmara. Sing pripun? Ya sing lintang asmara. Wis mbok ulet. Siang pantoro ratri mung cipta pukulo. Alah, kalau wong iso songkoan kalau ndak ayo. Enek. Gandoli jare. Oh. Ndi to wong e? Mula. Wonten ta? Niki. Langsung dadel lambekan tangan. Ya itu lambekan tangan itu kaya anu uji nyali. Wah, menika. Iki dulure sing kagungan kersa. Oh, ngoten. Nggih, sesule saka sing kagungan dalem. Pak sinten asmane? Iki ditaburi. Coba diaturi tabuh. Kok tabuh. Nggih. Nuwun sewu. Halo. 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 Pak sinten, Pak? Pak Plentis. Wah, Pak Plentis. Pak Plentis. Lusi ngarani Pak Mijan kemeruh. Mau kabude majere Pak Mijan, Mijan Plentis jenenge. Ngapusi wi. Lha piye le sapa? Pak Plentis. KTP-ne wis jenenge Plentis. Lagunipun menapa Pak Plentis? Menapa Pak Plentis?
Litang asmoro ya mas. Lah lah cocok no, cocok, cocok. Kecil, kecil. Kabel es diolor ini. Litang asmoro ya mas. Nadane mas, nadane coba. Pindo, Eh lu, sing sunan kono. Nyuwun ngapunten. Siap siap. Madhep mriku jelas. Nggih, aman. Monggo aman pak. Pindo, niku to. Utuh no. Siang, aman. Sekedap, sekedap. Halo. Kersane mangke saged balance. Nah, kersane sami niki dicobirien. Mangane lagi balance bareng. Nene, kowe maju, kowe wedoke kowe. Wong ayu, coba nggih, monggo. Coba, coba. Coba nih. Wong ayu tresnamu kinar yo tombo susah jroning atimu. Ya, ya, ya. Wong bagus. Pacet iki awakmu ki semaur. Nuwun sewu nggih niki wau emang anune klope ra didol. Ngene iki diiringi sirep Kang Bolo Wanoro kok nesu. Masuk ya. 3. Mas Didi, nyuwun ngapunten niki wakilane tuan rumah. Oh, ngaten. Siap, siap, siap. Anu to? Bu Wiwi, siap. Bu Yatemi. Bu Yatemi. Oh, Bu Yatemi. Utawa Mbak Wiwi lah sing sunatan. Mbak Wiwi tak jadi kalau sing ngayu gitu. Celorot, celorot. Loh, lah sama Rene, ini yuk. Ya, Rene. Rene. Rene, Rene. Sama Rene, Rene. Rene, Rene, Mbak Wiwi. Enak, enak. Ayo, Mbak Wiwi. Sama Rene. Beri gini. Nah, gini, gini, Mbak. Gini, Mbak. Gini, Mbak. Gini, Mbak. Gini, Mbak. Mbak Erna nih. Mumpung percil Rabo. Mbak Erna nih. Tonggol nih kok ya. Sini sini. Ya ta. Kali kulo mbak. Bening. Beri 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 beri. Tenang. Minggir. Iya. Beh. Tepak tadi damel adik. Iki cocok kayak ini. Cil wek gundang gandeng gundang. Iki kulo lah sampai rata gandeng julungup sama tanggung jawab. Oh butuhmu kuwi. Safety pak, safety. Menjaga. Mbak Bibi, makin beri kini nge. Niki bapak katuran nembang kalian menikah. Oh nggih. Sapi niko. Nggih Mas Percil. Makin jenengan kali kula joget kali Mas Lenteng. Oh nggih. Wong iki nek ngene Cil, wong iki nek ayu ki rikmane disemir bareng kok pantes. Nggih. Tonggoku disemir abang dan kaya kobong dase. Lah iki kok pantes. Lah kulit-kulitane putih lah kono ireng kok. Lah iya aku gumun aku. Pengingin nggih skin care dengenane gawe malah kaya kulit batang ngono malah. Ku gak. Rati mriki, Pak. Joget kali kula. Mriki, mriki. Monggo mriki rati mriki jenengan. Pripun? Lah kok mboten juga lah kok malah kula nyawer mawon nggih. Eh, napa to percaya ngono gak penak nyuwun pangapunten lho. Ngapunten ngeten kanca kula niku jan mboten etis nyuwun pangapunten. Mosok seniman kok njaluk sawer niku jan mboten pantes nggih to ya. Seniman nyuwun sawer mboten pantes malah jenengan mboten ninggali. Rumah kamu serangga apa piye? Iki angel kudu dadi paten. Asaku. Ayo joget Mbak, Mbak Yu, sama joget. Joget Mbak cantik. Aman sama lu gua mriki, Man. Yuk. 3, 2, Lintang Asmoro. Asmoro. Nopo? Mriki mawon kali kula. Ora iku mawon. Ora usah mudun. Awakmu ning kene ae. Lah, kali kula aman apa. Mboten percil. Karo Mas Percil aman. Nggo kenang-kenangan yang luar negeri sok ben nek bali rono. Ya aturi kok. Luar negeri li pundi ta? Au au. Sak lagu kas niki bis boleh napa sak lagu kas boleh niki sepindah mawon riyen heeh mangke gambel mangke temu-temu boleh wektu sing prayu nggih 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 wis pokoke terima kasih Pak matur nuwun nggih nggih matur nuwun matur suwun nggih syukurane nggih nggih aman nggih matur nuwun Mbak Erna terima kasih nggih Mbak matur nuwun luar biasa suwantene sae Pak Plentes Pak Plentes wo nggih matur nuwun Pak Plentes sehat selalu sukses selalu siang dan rumah satu. Liling-liling pun nggih kula nggih. Anu nggih matur sembahun Mbak Lusi, matur sembahun. Lah anu ta? Salah. Cil-cil. Dalam. Mbak Erna ngrawuhne unta to? Sane. Mbak Erna menika ngrawuhne sinden wanita rai gayor nggih menika. Sik to kok kaya unta. Masaku. Lho. Ya dalu Mak Cangi. Badhe nyumbang lagu. Boten, boten. Anu badhe dolan mawon. Boten sederek saking Mbak Erna tasik keluarga besar saking anu singapun dalem Mbak Wiwi ning ngapunten iki nembe anu telat niki wau lha daten napa wangsul saking Jakarta kalau wingi ditimbali Bapak Kapolri ndek iki timbali Pak Kapolri laris banget awan mau timbali sapa
timbali anu Mbah Lurah. Heeh, oh, saiki ditimbali ning kene. Niki wau mriki ditimbali Kenduren. Mbak Wiwi. Mbak Wiwi. Lah sesuk ditimbali sapa sesuk isu? Siapa ngomong ditimbali Gusti Allah? Ora wani. Oh ya gak apa-apa. Dek ora wani. Asmanipun sinten? Sapa? Cih, dipun tepangaken nami kula Nyiliti. Oh, alah Nyiliti sinten? Nyiliti Pak Suseno. Gak kena. Ngawur Mbah. Nyilit maksudnya panjangane Nyiliti. Nyilitiana, Tandiana. Kula jebolan saking Mbok Kem. Kowe kok ya ro. Lah kula Lodoyo niki apal to wong panjenengan. Kowe apal Lodoyo? Apal to, Mas. Mbok Kem apal kowe. Lho lho piye to? Lah dhisik aku ning kono iki primadona lho, Mas. Lho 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 lho. Wong kene iki korbanku kabeh. Lah nyang opo kok terus leren nek biyen primadona? Anu pun leder macange. Kan ledeh lah carane. Bisa leder iki. Kaya karet kobong. Adek, pripun Mas? Nek teng daleme sinten ngertos napa mboten? Ibu Wiwi. Ibu Wiwi sekeluarga. Inji. Ngaturi napa Adik Liti? Badhe ngaturi anu suka pari suka. Kalian menika suhu menika. Nggih, niki kan. Iki lho aku demen, kuwi arep ngewehi suka pari karo suka. Sukane genah seneng. Nggih. Lha ndi parine? Maksudnya suko pari suko niku maringi hiburan. Oh, hiburan. Oh, berarti arep miber to? Hiburan to, Cil. Hiburan doro to, doro. Kula ngomong karo begawan rodok sing anu. Ngeten lho, anu begawan. Mas aku. Soal begawan. Suhu ya badhe nembung. Nembang. Nembang. Nembung rumangsaku kok iso. Ngatur isik ndongane sira. Ndongane dumateng ingkang dipun tetang. Dik Tegar. Adik Tegar kalian Dik Alfiano. Dik Alfiano mugi-mugi saged dados lare ingkang soleh. Amin. Bekti marang tiang sepuh piguna tumrap bangsa agama lan negara. Amin. Mugi-mugi sedayanipun cita-cita ingkang dipun anu pengen nih kalian deh Tegar kalian deh Alfiano mugi-mugi sedaya tansah kinapulan dene Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Nyelot kepenyek. Iya. Aku susui tadi dok tenan. Iki lho apa dene nang tuku daster. Masa ngene kalau wingi niki badhe ditumbas Pak Kapolri mboten kula weneh nika. Lho kok gak mau weneh. Gelungan kuwi ta? Ya nggih. Lah nyuruh kuwi. Di sing dituku ora ya gelungane tok to. Dituku sak ndase, Mas. Oh ya ora. Wenehno ae timbang ketok. Diwenehne aku nek raup piye? Raup nyilih ndase kancane. Nembang ya, Nduk. Nembang anu Mas Agis. Agus. Yo nek wong wedok ayu iki yo Agus dadi Gis. Oh, Agis. Nyun anu ting-tingane, Mas. Ting-ting ngono to. Agus iki dadi Agis, lek upamane wong tobat salut ngene dadi apa? Nggih anu. Gak. Lek Agus aja. Ayo, ayo ngomong. Nembang. Nggih, sail. Ayo ngomong tak tawa. Silent. Silent. Da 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 re te re re ra re. Lagu apa tuh? Apa tuh? Lagu Lestari. Oh, Lestari. Walah. Lagu anyar-anyar gumun aku. Les gini lek tari kuwi ta, ya. Lestari alamku. Duduk kuwi, Mas. Lagu sing anyar iki lho, campur sari iki lho. Oh, campur sari Lestari. Mas Agus. Ya. Mas. Mas Agus. Wong ketoke romo jatah dek ora nyauri romo jatah. Nenenan nenenanin. Asik asik jir ya. Oke. Klek kok dek. Nenane nanino. Ya. Ya iso. Terus terus. Dadine kok kuwi dari Lestari. Lah mboki nanane nanano. Yo. Sang Patih Sigra Anata Bar. Kuwi suluk. Suluk kungkung. Kuwi kuwi gweke kene iso. Kata-katane lho. Polong. Sang Dewi. Oh iya kuwi lek Sang sampeyan ya. Iya iya. Sang seng ya. Sang Dewi katon lam-lami ambab biar mewangi semi. Griwi anda digrojokan saben-saben dielingke nanging sajake
kon dindi to kowe? Kuwi apa to? Kowe jeneng Lestari sing anyar. Harataya nganggo teklek kecemplung kaleng. Kuwi lho. Kok tekan dindi to? Timbang golek, timbang golue becik tuku. Lho. Aku melok. Kok teko kono ku lho rumah aku. Rumah ndi? Kowe melok. Aku yo melok. Rumah aku. Lah aku Lestari mah lho Mas. Sang Dewi katon nglam-lami. Ambab biar mewangi semi. Pas to Mas. Kriwi andan digrojokan. Gila gila. Iki lho mlesene teko kene. Sabet-sabet di elite nangis saja kok anteng wae ngawur kowe iki suci liyane mas liyane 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 mas Agus ora konsen kowe nyanyi wis kleru wae apa liyane sing ketahe setrume arep entek iki lho dase terkini iya lagi anu tak go tanggapan terus mas. Lah kok meredup. Apa ora tau mok cas to? Ndase ora tau cas. Iki uteke iku juga ya, kan. Iki. Iki nyambung utekku saiki tak ganti batu saiki. Dadi kuwi ya murupe apa? Tak ganti batu alkohol. Alkalin. Alkohol dasmu. Alkalin. Liyane sing anu sing penak Mas. Ya. Mayor, mayor, mayor. Enggak kopral. Kuwi anu nada. Apa cel mau batek italine golek kleru batek aduh yeng ngono piye korsete iki lho korsete kok saged sisa yen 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 akhire kowe milih bali ning mantanmu enak ya uang salah ora gelem ngaku salah masalah diomongi molak malik lagumu kelera-kleru angel men aku ini ngomah mau pas lho mas Lati pas apa orang kuih lagu ini Hasan teko Didi Kempot kuih ambil teko tengah jalan kok minggok gitu kuih milik balineng mantanmu pas tuh mas tuh lho terus wong salah orang lagi lagu ini Didi Kempot tuh kuih gak ngono ya wis ini seko mangan lho saja angel kuih melu audi dikempot ya lho lho pak sama nomor di orang melu nembangnya gitu maksudku oh nembang coba pikiran runa-runa kok melu runa kayak yon the best the best ditunggaknya untuk kas warga amin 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 masalah wong salah kok kuwi tau tambah wong salah orang gelem aku salah suwe suwe sapa wange sing petang satu dua tiga yo, yo sabar tiga, wong salah coba tiga, kue suara papat kang, saya ndase telehno saya ndase kue, nah telehno ndase dicangking lo, alah malah kau sindir kena tumor lo, rumah aku, wih rumah aku kau iso, wow, saya suara pira kue, aku siji kue loro, sampean telu, aku suara rakyat, jadi mengurungok netok rumah aku, aku jadi aku tadi buat, loro, telu telune kae. Aku piro, Mas? Kowe papat. Heeh. Wong. 3 2 1. Wong salah ora gelem aku salah. Ya, aku piro, Mas? Papat. Papat ki ndek apa dhuwur? Ndek. Oh, ndek. Kowe dhuwur kuat apa ora? Ya dhuwur ya kuat, ndek ya kuat aku, Mas. Dhuwur sik ya. Ya. Nadane, Mas. Ya. 3 2 1. Wassalam. Kamu keduren. Enggak kok enak. Jare mercon suaramu. Pas lur Mas. Keduren kowe. Ndek ndek ndek. Papat tapi papat tapi ndek. Ayo 3 2 1. Sebro. 3 2 1. Wong salah ora gelem aku salah. Jajal kowe tok. Suara bass dulu, suara bass. Jajal kowe dhewe. Vokal bass. Jajal kowe dhewe, jajal. Wong salah. Kayak koyo ngene lho, Bos. Hei kuwi mulakno bolak-balik, kowe aja hobi mangan ula to, entek jane ngono kuwi nglokor. Hobi mangan ula. Wis kowe njaluk nyanyi apa wis? Apa tak anu wis Agus, aku
karo selentem sing nabui wong telu tok wis nyanyi. Ya ya aku nyanyi. Sonsonan yo. Ya ya. Oke. Ngono ya. Siap siap. Oke. Aku sih gawe lambe. Yo no. Sampean-sampean basa Pak. Sampean basa. Aku tak ramelu aku. Melo. Aku dilek kleru. Aku tau yo. Sonsonan ya. Yo no sonsonan. Kini ku sadar kap sekap sekap. Urung-urung kok sekap sekap iki lho. Urung-urung sekap. Ya musike til. Aku gak oleh melu nabuh ya. Ora oleh ngono. Eh jangkrik aku dangdeng-dang teken mau ora enek gunane to mas aku. Ngene kadung ngoyo-ngoyo. Denduk deno. Santri lulusan Aja cedek feedback. Cil, mosok Mbak Erna nanggap uang mutah. Lho sasanan iki lho, Pak. Wong iki musik komplit kok nyapo kena sonsonan. Awak kurang ngerti sonsonan. Saiki usum sonsonan larang. Saiki son larang sore. Nek to mosok son. Aku audio. Masa suaranya lo gue? Oh raca kami selesai gak bisa persis lo. Rumah aku jalan lo. Apa Mbak E? Mbak E? Anu-anu? Apa kek? Langsung tembangnya mawon. Mbak sing mau tembangnya disik mau apa judulnya? Lestari. Lestari. Santri pekok sing percil. Pas gue apa? Lestari. Lah. Rumah aku narap dilih. Lah. Sinten Mbak Putri. Dan diatur kek sing wis ngetok nih anu lendir nih ngirung kek sisi emang wis siap-siap dek. Semoga Bayu. Yo langsung. Sepote anu yo. Sepote son-sonan yo. Yo. Bareng-bareng hadirnya Sinden. Gondang kita inilah. Kita sambut inilah suarane son lepot cipokan. Sega aku celentem elek. Kowe lek kangen lambene. Kowe lek kangen bojomu mule. Mule. Drem-drem kan. Kowe iso cepak-cepok. Lek lek wau keterusan ngono. Ora cetok. Yo, Lestari, Acil, Lestari. Diaturke tembange. Alah serasa gawe ambulan. Nadane sih. Lestari, Mbak. Ya, dipadu karo gamelan. Nggih, kersane sareng ngoten lho, Mak Cange. Umong. Yo, langsung nggih, buka napa? Buka ngriku no. Buka.
Hitungan cil, hitungan apa? Cacah musik yang ramu abani dia ini. Walah kena sonsonan mati lah mulai kalau. Gak kuat, ngedrok. Gak kuat, ngedrok. Kena getarannya gak kuat tenan. One, two, one, two, three, four. Binarak rumit. Sampun diaturakan menika wau. Lestari. Lestari. Nyatane diwiti saka nyiliti, bacutne karo nyidia. Nggih, nggih, nggih. Dadi sing disiliti sapa kuwi mau? Nyidia. Nyidia. Ngawur. Masa diciliti. Masa lah jeneng kok nyiliti mbok diganti nyilato-lato opo piye. Litiana, Pak. Lah niku asma Kinaryo Jebol. Oh, asma ki jebul Kinaryo Jebol. Apa? Jopo. Jopo. Kaya ono Intan Budi Legawa plekenut ndut-ndut. Nah. Lho Intan ne ora ya alah iki lho bocah. Iki napa? Sepote sonsonan. Ngombang. Aku mbok sepote golekno. Aku ra. Iku lari-lari mana? Ayo. Oh, lari-lari. Lek ono. Iso apa ora? Ya, tak tung tak ndedang lula lula le le lole lu lu lole. Oke. Yo. Gece, gece. Di ro lu. Jos. Tak tung tak dedak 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 dak dak tung tak tung tak buane to tak tung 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 tak tung